Iki dalan maring watu gumilang. Wite gede-gede, sukete lemu-lemu. Ash. Kecamatan Kertanegara, Kabupaten Purbalingga. Dusun Karanggude kathahipun penduduk sami dados petani. Watu Gumilang. Miturut pakunik penduduke sing manggon ing Karanggude ngendika wonten legenda Watu Gumilang ing Dusun Karanggude. Watu Gumilang jerene remiyen Gunung Slamet niku mledhug lan enten watu. Gunung Slamet niku mledhug lan enten watu sing kebalang sepados Desa Karanggude Gumilang. Niku enten klepak-klepak kewan. Ing jaman riyen klepak niku ageng lan enten sing cilik-cilik.
iki sampun suci kang watu gumilang. Watu gumilang niku angger ditotok monine benten-benten. Niku lepak-lepak zaman remian. Ageng-ageng lan enten sing alit-alit. Niki dados papan dolan bocah-bocah mriku. Lan teng mriku terose wonten medine lan enten suara-suara sing aneh. Lan watu gumilang niku enten watu sing sigar mbelah. Lan terose niku krise sing dijikot watu gumilang niku watune enten sing mandan cilik lan diarani adine watu sing ageng arane watu gumilang niku. Sampun teng inggil watu gumilang. Niku pemandangan saking inggil watu gumilang. Pemandangane apik. Lan wit-wite dhuwur-dhuwur banget.